Mas Sahita kanca-kanca tren musik nyampur sari wonten Dedelna kalih panjenenganipun Kak Ayu Ana Bayu Ana Bayu semangga katur jumeneng. Sahita campur sari RF Audio Sinta Vision MC Audio Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lali rata pides mas. Oh alah. Biasanya dipideske kok ya. Pentol iki dipidesek lagi. Katuran wilujeng siang kakek tamu besan nggih mas. Tiga serang nganggo suwe mas. Nggih nganggo suwe. Selang keterak apa mas? Hayya 'alas sholat. Ya, nggih, monggo. Monggo ya. Katurke sik pepeling Mas e. Engko tekok lagune apa ngono ngatur. Lah. Ya ngosek ta. Kae lu wis dijejer-jejerke. Nggih. Monggo Mas Leni semangat nggih, Mas Leni Sugianto. Nggih, Mas Slamet Raharjo. Monggo. Pepeling diaturke para kanca Sahita nyampur sari. Parang desa munggah swarga.
Matur mbah nuwun para kanca keparang kanthi numbien saking saita mangke satipun lajal malih keparang dahar siang nindakaken salat Jumat mangke saged dipun lajengaken malih. Matur sembah nuwun sugeng pinanggih samangke.